Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi fid dharain amin. Qauluhu te ucapan ki musannif wa syarru laysa ilaika tegas lapan wa syarru laysa ilaika. Ay layu taqarrabu tegas ora dan gawe para bi kalawan syarrun ilaika maring tuan wakil lan ucapkan apa layu fardu ora dan ijenkeun nya si syarrun bil idafati kalawan dinisbatkeun atawa disendekeun ilaika maring tuan wa inna ma yus'adu lan pasina den unggulkeun apa kalimu pirang-pirang kalimat thayyibu kang bagus wa amalu sholihu wakil lan ucapkeun apa laisa syarrun lapan laisa syarrun laisa ora ono ya si syarrun iku syarrun kang ala binisbati kalawan dinisbatkeun ilaika maring tuan fa inna kama kasatun tuaniku kholak tengah damal tuan hu ing syarrun nikmatin karena hikmah baligotin kang sampurna wa inna ma huwa pastine utawi si sarun iku sarun kang ala binisbati kal dinisbatkeun li khalqi karo kade makhluk tuan naqala nukil hu ing kaul kil sapa Suyuti anil mungdil khatib saking kita mungdil khatib wa alam nan ngoran sira kabeh anna doa ibtitahi ing satune doa ibtitahi kula yusanna ora dan sunatkeun si doa ibtitahi la bersuruti khamsatin nanging kalon pirang-pirang syarat kang lima ayyakuna sawijian ta'unu ya si doa wal ibtita fi ghairi salatil janazah iku tetep ing dalam salian salat janazah walau ala qabri lan sanajan iku ing atase dukur kuburan wala ya qapalan yen ta ora wedi siman pauta waktil ada ing kapoten waktu ada wa waktu ada iku ma waktu ya sang kang amot ya si marukatan ing satu rakaat wala ya qapalan yen ta ora wedi sapa mamum pauta ba'dil fatihah ing kapoten setengah saking fatihah wala yudrika lan yen ta ora nemu ya si mamum alimama ing mampi goiril kiaming dalam salat ngadang palau androka maka lamun nemu ya si mamum hu ing imam fil i'tidal dalam i'tidal lam yaptati maka ora nono maca doa ibtitah ya si makmum naam adamul ibtitah. In adraka lamun nemu ya si imam hu ing imam pita syahuding dalam tasahud wa salam lan ulung salam sop kalimamu imam aw koma tau ngadeg ya si imam qabla ayajlisa ing dalam sedurunge yen duduk ya si imam ma'ahu sumatane imam sunnah maka dan sunatkan lau kode makmum apa ayam tatihayanta maca ibtita ya si makmum wa alla ya syara'a lan yen ta ora tumandang ya si man nama fi ta'awudzing dalam ta'awudz awil qiraat atau baca Fatihah walau sahwan lan senajan iku lali walam yaud lan orang ngabalikan ya si man ilaihi maring doaul ibtita wasani halau te kaping done dening kamana ya sitatun ya baina doa ibtidahi ku tetap ing dalam doa ibtidah wa ta'awudzilan ta'awud wa abdullu sigotin lan utelawi utama sigoti ku ayakula yen tangucap ya siman a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qila lan den ucapkeun ya si Abdul iku a'udzubillahi samii'il alim minasyaitonir rajim wa huwa utawi ta'awuz iku mustahabun kang den sunahkeun bi kulli rakaatin dalam saban-saban rakaat li qiraatin karena maca Fatihah awaban lihat atau penggantinya Fatihah lakinil kana qiraat tarujuna lakinil ula tetapi ne utai rakaat kang awal iku akidun kang den kukukeun iku akidun kang den kukukeun wa fi kulli qiyamin lan ing dalam saban-saban ngadeng min kiamatil kusub saking pirang-pirang ngadeng salat khusuf wa yafutu lan ngapotkeun ya si ta'awudz bi syuru'i kalawan tumandang fil qiraatin dalam maca Fatihah walau sahwan la salajan iku lali bi khilafi ma berbeda kalawan barang lawan sabak kalamun narajang apa lisan ya siman pala ya putu maka ora kapotan ya si ta'awudz wa syurutuhu law te pirang-pirang syarat ya si ta'awudz iku syurutu di'il ibtitahim kaya pirang-pirang syarat doa ibtitah lakin yupariku tapi na beda ya si suruh ya si ta'awudz hu ing doa ibtitang pian ing dalam satu ya si ta'awudz iku yusanu dan sunatkeun ya si ta'awudz fi sunatil janazah ing dalam sunat janazah wa fi malan ing dalam barang lawik tada mengamakmum ya si makmum
Lamun ngamakmum ya si makmum bi imamin jalisin kalon imam kang duduk wa jalasa lan duduk ya si makmum ma'ahu sumertane ya si imam fayati maka nekakeun ya si makmum bihi kalawan ta'awuz ba'da qiyamihi ing dalam sauseuning ngadeg ya si makmum li anal qiraatan karena satuna babacaan iku lam yusra raden lakuakeun opo piha ing dalam qiraah wa mahallu lautai panggonan ya si ta'awud iku ba'da ibtita ing dalam sauseuning ibtita wa takbiratis salatil idi wa salisuha lan utai kaping telu dening sitatun iku bainal fatihati wa ta'awudzi wa rabi'uha lan utai kaping papat sitatun iku baina akhiril fatihati wa wati akhir iku ad-dallin lapan ad-dallin wa amin golongan ika sapa Nawawi bib tibian ing dalam kitab tibian yustahabu dan sunatkeun likuli qori'in kuda saban-saban wong kang maca fi salat ing dalam salat au fi ghairiha atau ing dalam salina salat iza faragha tatkala rampung ya si qori minal fatihati saking Fatihah apa ya kula yang tangguh ngucap ya si qori amin ing lapad amin wa bi amina lan iku tetep ing dalam lapad amin arbaul lugat te papat pirang-pirang lugat kalangan ikan sopal ulama pirang-pirang wong kang alim afsahuha utawi lawi pasihat arbaul lugat iku amin lapad amin bil madi kalawan panjang wa takhfifil mim lan ngentengkeun min amin wasani atau te kaping dono iku bil qasri kalawan cindak wa hatani utawi karone logot loro amin jeung amin gitu iku masyhuratan kang masyhur karoning wasali satu te kang kaping telu iku amen tulis kulaten amen amin bil imalati kalau dibaca imalah ma'al madi sumatera panjang haka ngahikayatkeun hu ing imalah sapa al wahidi imam wahidi an hamzah sak imam hamzah wal kisai wa rabi'u lan ote kaping bapat iku tasydidul mim nasidkeun mim ma'al madi sumatera panjang haka ngahikayatkeun hu ing tasydid mim sapa al wahidi anil hasan wal husain bin fadl qala ngandika imam wahidi ya tawaya oh yuhaqiqu lan nganyataakeun zalika ing mongkono tasdil mim apa mah hadis ruya kang diriwayatkeun ya si Ma'an Ja'far Shadiq saking Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu golongan ka Imam Ja'far Shadiq ma'nahu taimanana ya si tasdid mim iku qasidaini kang naja karone iku qasidina hale pirang-pirang wong kang naja kabeh nahwa ka ing arah-arah rahmat Tuhan wa antana uti Tuhan iku akramu luwi mulya min antu khaiba saking yen tanuna akan Tuhan qasidan ingkang naja hadza utai kileki kaul yukhaffifu ilaih iku kalamul wahidi ucapan Imam Wahidi wa hadhi rabi'atu lawan tawi kileki kang papat iku gorbiyatun kang aneh jidan kalawan banget wa qad adalan teman-teman milang-milang ha ing hadhi rabi'ah sopang sarul ulama iya kaki pirang-pirang ulama min lahnil awami saking pelade pirang-pirang wong kang bodoh kalangan ika sapa jamatun jama min ashabina saking pirang-pirang sahabat ingsun sadaya manut sapa wong iku kala ngucap yasiman ha ing hadhihi rabi'ah fi sholating dalam salat batalat maka batal apa salat yasiman kahiji amin kadua amin katilu amin kaopat amin gitu nya no opat tah cek ashab mah batal salat lamun macana amin amin kita make tasdid mimna intaha tutup kaul man qaulu te ucapan ki musani baina akhiril fatihati wa amina iku yusanu da sunatkeun apa aya kula yen tang ucap yasiman baina huma ing dalam antara akhir fatihah lan amin rabbing firling lapan rabbing firling ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbing firli sunnah eta mana hadisna iya lil khabari karena hadis ala li khabaril hasan Hasani karena hadis Imam Hasan annahu satun kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngucap kangjeng Nabi akibat don dina ing dalam sausin lapad abdon din rabbing firli amin ing lapad rabbing firli amin
Wa khamiswa utai kaping 5 dan ing sitatun iku baina amina wa surati wa tusanung dan disunatkeun fi ghairi salatil janazah ting dalam salat jenazah wa ghairi salati faqidil tahiraini tohuro ini in kana mun ono ya si maniku junuban junub wa yasunna silabas sunati bikratil basmalatilla biqasdi annaha ora kalawan najasatun ya basmalah iku allati kang awal al fatihah di dalam kawitan fatihah wa yakbilan cukup apa al hurufu awa ini suari pirang-pirang harap kawitan surat wal jam'u idza udifa ila jam'i fal mudhafu ila bi mana mufrad huwa qaidah aglabiyah. Hiya qaidah aghlabiyah nahu alif lam mim wasod qaf nun ala anna ing atase satune ya si alif lam mim lan sod qaf lan nun iku mubtadaatun pirang-pirang mubtada wa akhbar atau pirang-pirang khabar wala hazal ulang ngalirik ya si mandzalika ing mongkono ala anna mubtadaatun idhu wa karna utayasi kulun iku ayatun satu ayat hudi pakang den buang opo ba'du setengah saking ayat kolang andika sapa Nawawi Imam Nawawi as-sunnatu te sunnah iku ayat royan tama caya siman fi sholati subuh dalam salat subuh yaumal jumat ting dalam dina jumat fi rakatil ula alif lam mim tanzil ing ayat alif lam mim tanzil bikalam maliha kalau sampun alif lam mim tanzil wa bisaniyati lan ing dalam rokat kang kaping 2 hal ata alal insan bika maliha kalawan sampurna hal ata alal insan wala yafalun orang meda melias iman maing barang yap anu kang meda melias hu ing masopo kasirun kang akeh binaimatil masa jadi saking pirang-pirang imam masjid minal iqtisori saking ngaringkes ala ayatin ing atase satu ayat min kulli wahidatin saking saban-saban kang sawiji min huma saking alif lam mim tanzilan hal ata alal insan tam titil kirati sumakna ngadawakeun babacaan balian bagi balik patut opo aya kroyen tama jaya siman huma maring alif lam mim tanzilan hal atal insan bika malihima kalawan sampun alif lam mim tanzilan hal atal insan wa yudri jalan yenta ngalolan kenya siman au yusri atau yenta ngagancangkeun ya siman kira atau ing bacaan ya siman tartilan kalawan tartil wa sunnatul lauti sunnai ku ayak royan tama caya siman fi sholatil jumat ing dalam sholat jumat bi rakaatin ulang ing dalam rakaat kang awal surat al jumuah ing surat al jumuah bika maliha kalau sampurna al jumuah wa pisaniat lan ing dalam rakaat kang kaping 2 surat al munafiqun ing surat al munafiqun bika maliha kalau sampurna al munafiqun wa insya lamun karsaya siman fil ulang ing dalam rakaat kang awal sabbihisma rabbikal a'la macaya siman ing ayat sabbihisma rabbikal a'la ing suratnya wa pesaniyati halata hadisul ghasyiyah halata ka hadisul ghasyiyah ing surat halata ka hadisul ghasyiyah wa kilahuma lautai karone sabbihisma rabbikal a'la lan halata ka hadisul ghasyiyah iku sahihun kang sahih an rasulillah saking kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam wa yaztaniba lan yenta ngadohi yasiman alik tisor ing ringkas anil barni saking setengah wal yap lan becik meda mel yasiman ma ing barang kodam nang kang ngadingin kening sun sadehu ing ma wa sunnatu ta sunnah fi salatil idin dalam salat lebaran surat qaf iku surat qaf wa bisaniyati iku iktarabatis saah bika maliha kalawan sampu ika malihima kalawan sampurana yasiqab lan iqtarabatis saah wa insya Allah kersa siman qara maka ngajak maca siman sabbisma rabbika wa hal ataka wa kilahuma uti karo karone sabbisma rabbik lan hal ataka iku sahihun sahih an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal yajtanib lan becing ngadohi siman alik tisuri ngaringkas al ba'di ngatas setengah wa yaqra'u lan maca siman wa yaqra'u lan yinta maca siman fi rakaati sunnati subuh ing dalam rakaat loro sunnah subuh ba'dal fatihah ing dalam sausina fatihah fi ula ing dalam rakaat kang awal qul ya ayyuhal kafirun wa fi saniyati qul huwallahu ahad wa insyaallah man qarab siman qura maka maca siman fi ula ing dalam rakaat kang awal qulu amanna billah ing ayat qulu amanna billah wa ma anzala ilaina alayah wa pisaniyat qul
Ya ahlal kitab ta'alau ta'alau ila kalimatin sawa'am bainana wa bainakum alayah wa kilahuma utikara karoni yasiqulu amanna billah lan qul ya ahlal kitab iku soyin kang soyan ro an fi'li Rasulillah ya saking pada melangkang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqra ulan maca yasiman bi sunatil maghrib dalam sunat maghrib qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Wa yaqra ulan maca yasiman ayat bihima kalawan qul ya ayyuhal kafirun lan qul huwallahu ahad. Ayadon fi raq'atai tawafin dalam rakaat wa raqaatil istikharah wa qurul maca sapa man wong au taro kang gawe witir yasiman bisalasin kalawan telu rakaat bisalasi rakaatin bi rakaatil ula sabbih isma rabbikal a'la wa bis saniyati qul ya ayyuhal kafirun wa bis salisati qul huwallahu ahad wal mu'awwazataini lan falaq bin nas. Intaha tutung qaul Imam Nawawi. Wasadi suautai kaping 6 dening sintatun iku baina surati wa rukin kolangan di kasopo Nawawi pitibian kolangan di kasopo ashabuna yustahabu dan sunatkan lil imam iku di imam biasa salat dalam salat al jahriyah kang bangsa bandar apa yaskuta yen ta meneng ya si imam arba'an saktatin kelawan papat pirang-pirang saktaha pihalatil qiyaming dalam pihalil qiyaming dalam tinggal ngadeng dua utai salah sawajine ya si arba'un sakta iku ba'da takbiratul ihraming yang berada penyinta maca ya si imam doa al tawajjuhi ing doa ibtitah wal yahruman dan reponyenta takbiratul ihram sopwal mamun wasaniyatu taikang ngaping doi ku akibal fatihati saktatan latifatan jidang kelambangan baina akhirul fatihati wa amina li ulama terpanyenta waru op li ulama terpanyenta dan kina waruhi opo anna amina satuni amin iku lesa ora ono ya si amin iku minal fatihati saking fatihah di Allah yutawahama terpanyenta ora dan sangka salah opo anna amina satuni amin minal fatihati iku saking fatihah wasali satu lanu kaping telu iku ba'da amina saktatan tawilatan bihaya suyaqro kalau sakira-kira maca sapa mama al-fatihah ing fatihah wa rabi'atu lan kang kaping papat iku ba'da firaqi minas surati yufasilu misalkan ya si imam bainal qirati wa takbiratil huwi lan takbir tumurun ila ruku'i maring rukun faidatun utawi kilaiku pada sawi kolangan diga sobol qasim al hariri fi duratil qawadi wa min aglatihim lan iku setengah saking pirang-pirang kaluluputane kaum alwadi hati kang perteraan nahum utawi satune yasin kaum iku yaqulu nang ucap yasin kaum al malu baina zaidin wa baina amrin ing lapan al malu baina zaidin wa baina amrin al malu te harta iku baina zaidin wa baina amrin bi takriri lafzati baina kalawan ngabulak balik lapan baina payuhimuna maka kalau luputan ya sing kaum bihing dalam lapad al malu baina zaidin wa baina amrin ayat lihatuna tegese keluputan ya sing kaum bihing dalam lapad al malu baina zaidin wa baina amrin wa suabu lalu kalau kang bener iku ayo gola yang tidak ucapkan opo baina zaidin wa amrin wa kama gola sapa Allah ta'ala min bain min baini firasin wa damin Allah alam bimuradi Allah alam bisawab lah power ayat Quran wal illatul ta'ilat fihi dalam sawab iku annal labdu bainang satu lapat baina iku tak tadi nudukeun lapat baina al istiraka ing mana kegambulan pala tadkhulu maka orang manjing si lapat baina labdu tabaina kadinya illa ana musanang ing atas isim tasnya wa wajmun atau isim jama ka qauli ke ucapan sira al malau te harta iku bainahum ing dalam antarane Zaid lan Umar wa Darun lan te umma iku bainal akhwati ing dalam antarane pirang-pirang dulur pamma qaulhu ta'ala maka napa te pangandika Allah ta'ala mudabadzabina baina zalik wallahu alam fa innal abdu dzalika maka sutanapan mengkono dapat dzalika iku tu adina ka kenapan dzalika an syai'aini saking dua perkara wa tanu bulan ngagantian lapat dzalika manambah labdu taini ing tempat ngaganti lapat loro wa in kan lan sanajan on lapat dzalika iku mufradatan mufrad ala eling-eling taro anatan ora ningali
Ala taro ana ora ningali sira annaka ing satune sira iku taqulu ngucap sira zanantu nyangka ingsun zalika mangkono madkur patuqimu maka mangkonkeun sira labdul zalik ing lapad zalika maqama maf'ulai zanantu ing panggonan maf'ul rapat zanantu wa kana napa takdirul kalami takdirul kalam bil ayat ing dalam ayat mudzabzabina baina Muzabazabina baina zainikal fariqain Waqad kasyafa dan teman-teman mertelakeun sapa Allah subhanahu wa ta'ala hadza ta'wil yang kita wil bi qauli kalan pangandi Allah la ilaha ula la ilaha la ilahula masih La ilaha ula'i wa la ilaha ula naziruhu lautai babandingane Qaulullah ta'ala iku lapadu ta'adin lapad ahadin biqaulihi ta'ala ing dalam pangandi qaulullah ta'ala la nufarriqu baina ahadin mir rusulih wa dzalika uti mangkono qaulihi ta'ala la nufarriqu baina ahadin mir rusulih iku anna lapadu ahadin suatu lapad ahadin iku tasagriku ngentekaken lapad ahadin al jinsal waqi al jinsa ing jenis al waqi kang tumiba anal musan ing atas tasnya wal jam'i lan jama' walisat dan orang lapan lafzu ahadin iku bimana wahidin bidalili qauli ta'ala kalawan dalil pangandika Allah ta'ala ya nisahan nabi lastunna wallahu alam bimradi lastunna ono sira wedon kabeh iku kahadin kaya kang sawiji minan nisa hisaking pirang-pirang wedon Iko kahadin kaya wong sawiji minan nisa saking pirang-pirang wedon paslan utawi kilai basal sawiji mima ing dalam barang ya ta'in aku kang cuma teliasi mabil tomat terlong tumalinang alarkan utai pirang-pirang rukun ay arkan salat utai tegese pirang-pirang rukun salat as-sab'ata asyara iku sab'ata asyara 14 allati talzamu kang wajib bipati zai kalau pada zai ayat ajibu tegese wajib yang dalam lati apa tumanina iku arba'atun papan roku sawiji roku wal i'tidal wa huma roku lan i'tidal iku min khoso isi hadil ummati saking setengah saking pirang-pirang khususan iki lagi umat wa kadzan iku kaya mengkono rukulan i'tidal ataminu tawi maca amin khalfal imam ing dalam saburin imam alama ing atas kal kolangan iku ing masuk paso baring wa maka Allah taala lan apa utai pangandika Allah taala Wallahu alam bihaqiqatil muralam tanwa ma'nani ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi waraka'i ma'ar raki'in Iku pal muradu maka utai kang den karapkan biruku kalawan ruku iku al khusu wa bisujudi kala pada sujud iku as-salatu salat ka qauli ta'ala kaya pangandika Allah ta'ala wa adbaras sujud wallahu alam bi muradi wa adbaras sujud lan ing dalam sawisene salat itu sujud di mana salat wa bil qunuti lan kalawan lapan al qunuti iku idamatu taati ngalangan taat lillahi kedhi Allah ka qaulihi ta'ala kaya pangandika Allah ta'ala amman huwa qanitun ana an laili sajidan wa qaiman Allahu alam bi muradi amman anata wong huwa utaya siman iku qanitun kang langgengkeun ibadah anahan laili ing dalam tengah-tengah wengi sajidan halikang sujud wa qaiman lan kang ngadeg wasujud lan sujud wal julusu baina sajdataini summa bayyana maka kari-kari mertelakeun sapa al musannif ki musannif surat at-tumanina ting rupa tumanina faqala maka ngucap ki musannif at-tumanina tu tumanina ayo
Iku iya utai tumanina iku sukunun menang ba'da harakatin dalam sausina gerak ay sukunul a'dha'i tegese menenge pirang-pirang anggota ba'da harakat yang dalam sausina gerak ya si a'dha min huwin saking tumurun wa nuhudin lan tangi walau qolan lamun ngucap ki musannif hiya utawi ya si tumanina iku sukunun baina harakataining menang ing dalam antarané gerak loro lakana maka yakti ono ya si kauliku a'dhu halawi pertelang bihaisu yastaqiru kalawan sakira-kira tumatap apa kullu udin sama saban-saban anggahota mahallahu ing panggonan ya sing kullu udin bikot de subhanallah kalawan kira-kira maca subhanallah ay bikot di talafudi tegese kalawan kira-kira ngucapaken bidzalika kalawan mengkono-mengkono subhanallah faidatun utawi kilaiku paidan sawiji atuma nilatu tumanina iku ismu masar isim masar itu ma'anna fil mendapat itma'anna ya innu itminanan wa tumaninatan gitu lain wah deh tasrifan lagi sarwa wazni iqsya'ar yang sayru iqsya'ran wa masdaru te masdar ya si itu ma'anna iku itu mi'nanun lapad itminanun golongan ni kasopo ba'dum setengah saking ulama wala sote asale fi itu ma'anna ing dalam lapad itma'anna iku alalipu alif misa lo ihmar sama lapad ihmar waswada lakinnahum tetapena ulama iku hamazu maca hamzah ulama hu ing alif piroron kalawan lumaku minasa kinani saking rong sukun ala ghairi kiasi ngatasi salian kiasi waqdan ucapkeun apa langsung te asaliku hamzah tu te hamzah he lapad itma anna iku mutaqaddamatun iku mutaqaddamatun kang den dingini ala mim ing atase mim lakindah tetapi ne ya si hamzah iku akhir den akhirkeun ya si hamzah ala ghairi kiasi ing atase salian kiasi bidalil qaulihim kalau dalil ucapane arab bidalil yang qaulihim kalawan dalil ucapane arab muta'mana melangkung akan Sopo rojul nang zoro ing gegarnya si rojul bil hamzi kalon dibaca hamzah to mana ala fa'ala ing atase wazan fa'ala wa yajuzu lan nang apa tasul hamzati ngentengkeun hamzah wa yang kala maka yang ucapkeun apa to mana melengkungkeun sapa rajul wong lanang wa ma'nahu lan utai mana bantu mana iku hanahu melengkungakeun ya si rajul hu ing zuhrun wa khafadalan ya surkeun ya si rajul hu ing zuhrun intaha tutuk ieu kawal ba'duhum kalhur bihurufi kalon pirang-pirang harafi ba'duhum fil misbah dalam kitab misbah wa kalangan nika sapa Ibnu Malik Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Landalusi Al-Jayani bil qasidatil lamiyatin dalam qasidah lamiyah al musammati kang den aranan bi abaniyatil afal kalawan ngaran abniyatil afal min baril basit bawahin ba isyarakana bar basit wa isyarakana mauzun wa qaihima hana isyarakana mauzun himmatin wa qaihima himmatin wa qaihima himmatin wa qaihima himmatin wa qaihima himmatin Mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun wa bil fu'alilatin if'alal qad ja'alu kala wa bil fu'alila if'alal qad ja'alu mustaghniyan lalu suman fa'rifil musula wal aslu hadzal bait wa qad ja'alu lan teman-teman ngajadikeun ulama bil fu'alilati kalawan masdar wazan fu'alilati if'alalla ing fil madi wazan if'alalla mustaghniyan hale kang labsugi la luzuman ora kang luzum fa'rif maka ngawuran sira al musula ing pirang-pirang contoh Qala ngandika sapa Syarif Muhammad Bahrak
Pipatil aqfal wa qad yaji'ulan terkadang tumaga opo masdarul mabdu masdar kang den kawitan opo bil hamzah di kal hamzah wa huwa di masdar bil hamzah iku if'alalla wazan if'alalla kang sya'ara kaya bil madi wazan mauzun iku sya'ara wa tama'anna la fu'alilatin ngatasi masdar wazan fu'alilatin bidomil fa kalawan dhamma fa harkatan fu'alilatin wa tasydidil lami al ula kang awal kalku sya'riratin kaya mauzun ku sya'riratin wa tumaninatin wal qiyasul kiasina iku al iqsyi'raru wal mi'nanu bi kasri salihi kalawan kasro kang kaping 3 dening iqsyi'raru wa maddi malana panjange harap qoblal harapnya qabla akhirih dalam sadrnya akhir lakban al iqsyi'raru wa sarai saraki nazim min kauli kalawan kinazim mustangidan lalu zuman ila anna zalika baring satune mongkono madkur saking wazan fu'alilatin iku innama huwa basine utai sin zalik iku ala sabilin niabati ngatas dalam pengganti anil masadiril qiyasati saking pirang-pirang masdar qiyasi la ala sabilil luzumi orang ngatas dalam temutab al ittiradi tegese kalaku wa kalau ucapan kinazim paripil musulat tegas dapat paripil musulang bedomil mimi wasa ilmu salah setilan sakang dan cacakan tulu ai irip tegas wuru siro al maqis saing pirang-pirang lapan kang den kiasikeun minha saking musula al mutarida kang kalaku minan naibi saking lapan kang ngagantian anha saking musula asimai kang bangsa simai Paslon utawi keleko pasal sawaji pebayani muqtado sujud sawi ala tetaping dalam mertelakan teterapan yang sujud sawi wa malan barang ya ta'ala kang cuman dalia sima bihi kalawan sujud sawi asbab sujud sawi wa tawi pirang-pirang sebab sujud sawi pi salatin dalam salat parodon iku parodo aw naflan atawa sunah iku arbatun papat pala asbabu maka tapat al asbabu iku jamu sababin jamapan sabab wa tawi sabab lugotan dalam lugat iku ma barang yutawassalu kang den tepungkeun apa bi kalawan maila ghairi maring liyane emang wa syarana ning dalam syara iku ma barang yalzamu kang tumatap yasima min wujudihing yalzamu kang tumatap min wujudihi saking wujud yasima apa al wujudu kang wujud dzatihi kedua zat yasi wujud wa min adamina saking orang no yasima apa al adamu kang orang no di zati kedua zat yasi adam dan wasahum lan telapan sahu lugatan dalam lugat iku nisyanu syai'il lalin kedua sawiji-wijing wal goplatulan tegas lali anhu saking syai'in wa syarana ning dalam syara iku nisyanu syai'in lalina sawiji-wiji maksusin kang dan tangtukeun minas salat saking salat ka ma'aniha kaya pirang-pirang surat abadaya si salat goliban ing dalam galib-galibe wa min ghairil ghalibi lan saking salire galib qad yakuna terkadang ono ya si sahwun di ghairi zalika iku kada salen mongkono syai'in maksusin kata tuili ruknil qasiri kaya ngadawakeun rukun kang cindeng wa takrir ruknin lan ngabulak-balik rukun sahwan ngalilali wal muradu te kang den karapkeun bisa wi kalam lapan sawihuna ing dalam kene-kene panggonan iku mutlaqul khalali mutlake celah alwaki kang tumiba pi salat ing dalam salat sawaon kana iku pada ogono yasi khalal iku amdan halinga iku amdan ngahaja sahwan ala walote kang kaping awal iku tarku ba'din tinggal setengah saking surat abaat ay wahidin tegese kang sawiji yakin kalawan yakin walau amdan lan senajan iku kang maha min abadi salat saking pirang-pirang surat abad ay abadi tegese pirang-pirang abadi salat asabati kang tenem kang pitu al ati kang besok bakal tumeka opo bayanuha papartilani ya si abad bi kalamil musannifi dengan ngarokol ya awa ba'dil badi atau tinggal setengah saking setengah aw tarki ba'din kitunya minal ba'dil wahidi kang setengah kang sewiji minal ba'dil wahidi saking setengah kang sewiji li tarkil kalimati ka tarkil kalimati kaya tinggal kalimang minal kunut saking kunut
Alladzi sabata kang tumata biasil lati anin nabi kasaking kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kadzalan iku kaya mongkono tarkil kalimah ibdalu harfin utai ngantikeun harap ya akhara kal harap kang waneng amma tarkul payan lapan utai tinggal pamin pa inna kataqdi saking lapan pa inna kataqdi awil wawi atawa wawu mina awa innahu la yazillu iku pala sujud maka sujud iku maujud ditarkiha kada tinggal ya sitar kulpa lil khalafi karena sulaya fi zalika ing dalam mengkono tarkil fa atau perbedaan pendapat wa amma Lana utai barang kolang kang ngane ka huing masuk pasar Imam Sarko yang Utsman bitu tapil habib min anahu saking satuna tinggalan kalakon iku yo sanu dan sunatkeun apa sujud hawili tarki zalika kada tinggal mongkono tarkul paing iku pawa maka utai yasima iku doi pun kaul kang doi hakada kaya mongkono doi kolang ngane ka sapa Syekhuna Ahmad Al Khatim kama kola kaya oleh ngucap sapa Ibnu Hajar fil Minhajul Qayyim wa ziyadatul pain tambahan pawal wawilan wa pil kunuting dalam kunun iku ukidat den alamnya si ziyada min wurudiha saking tumakannya si ziyada fi kunutil witri dalam kunut witir asani utai kang kaping do iku palu beda male barang yubtilu kang batal kenopo amdu maha na yasima wala yubtilun lan orang batal kenopo sawuhu lalina yasima idza fa'ala tatkala meda male yasiman hu ing manan sianale kang lali sawa uniku papada hasil mau sumartani ma opo ziyadatun panambang bitadaruki ruknin kalawan nyusul rukun amla taranonong wadzalika te mongkono amai ku kata te ruknin sirin kaya ngadawakeun rukun kang cindak wa te rukun sirin ku yang tidak lam yutlab kang ora den supri opo tatwiluhu ngadawa-dawakeunnya si intidal wa julus lan julus bena saja dateni kadzalika kaya mongkono adamu talbin atau lam yutlab wa qalili kalamin lan kaya kidiki ngomong wa uklin wa ziyadati rakaatin wa mislulan iku semacam qalili kalamin salamun uti ulau salam nasyana kang lali pigori maling dalam salin panggonane salam asale sore kang kapintul iku nak luruknin ngalikeun rukun au ghairihi atawa liyane yasirukun qaulin kang bangsa ucapan au ba'di atawa setengah saking rukun walau amdan lasna iku malali maha walau amdan nasana iku maha ghairi mubtilin kang orang ngabatalkeun apa nakluhu ngalikeun yasirukun ila ghairi malihi teka maring lian pangodan yasirukun ka qiraatul Fatihah wa suratul Ikhlas aw ba'di atau setengah saking Fatihah fil quding dalam duduk baik biniatiha kalau niat ya si Fatihah na'am inggih naklu ruknin Yustasna dan istisna min dzalika saking mongkono nak luruknin apa tasbihatu pirang-pirang tasbih fala yasudu makara sujud ya siman linak liha kadoy ngalikeun tasbihan alal mu'tamadi ngatasi kaul mu'tamad wa in qasada lan senajan najaya siman ha ing tasbihat li anna jami'a sholati karena satasakabe salat iku bilatun kang dari malah kadoya si tasbihat lam yunha karena ora den cegah apa ani tasbih saking tasbih pisya ini dalam sewiji-wiji min saking salat bi khilafil qiraati berbeda kalam maca Fatihah fa inna maka satuning qiraatiku manhiyun kang den cegah apa anha saking siap apa anha saking qiraat bi ghairi ma aliha ing dalam salin manggonan ya si qiraat wa kharaja lan kajaba bima kalawan barang dzikira kang den tutur ya sima ponak nul fi'li ngalikeun rukun kang bangsa padam lan wassalam inna salam wa takbiratul ihram amdan haling ngajeng bi an kabbara bayan yen takbiratul ihram ulah kitu bi an kabbara bayan yen takbir ya siman sanian halikang kaping doko sedang kang majang at-tahruma ing takbiratul ihram fa innahu maka satune bi an kabbara iku mubtil kang batalkeun salat li anaman karena satune wong ibtataha kang ngawitan ya siman salatan ing salat summa tataha maka kari-kari ngawitan ya siman ukhra ing salat kang weneh gitu batalat maka batal ya si salat al ulang
batalat maka batal opal ulah salat kang awal wa faraqo lan beda opal naqlul fi'li ngalikeun rukun kang bangsa pada melanak lal qauli ingalikeun kang bangsa ucapan bi annahu kalawan satun ieu sinak lal qauli kula yughayyiru orang arobakeun ieu sinak lal qauli hayata salat ing tingkah salat bikhilafi naqlil fili berbeda kalau ngalikeun kang bangsa pada melana rabiun utai kang gaping babat iko uruk ninibakeun rukun filin kang bangsa pada mal mahlimal ziyadati sumerta mantesan nambahan aya ma tarudit sumerta mangmang fi ziyadati dalam nambahan ya siruk nin fi'lin bi ansyaka surayan tamang mang yasiman fi raqatin ing dalam satu rakaat minar rubaiyati saking salat kang bangsa papat rakaat aduh hal suliat anataden pigawe ya si rubaiyah salasan kalawan telu wahadina utawi kiliki rakaatu ziyadah iku allati kang urida kang den karepkeun opal yetianu nekakeun biha kalawan lati rabi'atan hale rakaat kang kaping papat arba'atan atau rakaat papat wa hiya arba'a iku khamisatun kang kaping 5 Pabana maka ngadegakeun ya si iman alal yakin ing atas yakin wanta soba aya wanta soba ngadeg ya si iman liyati kedeng nekakeun bi rakaatin kalawan satu rakaat summa ba'dan tisobi maka ing dalam sawisine ngadeg ya si iman tadzakara maka eling ya si iman fi asna'i ing dalam tengah-tengah rakaat wa qabla salam lan ing dalam sareng salam anna satuna rakaat iku rabi'atun rakaat kang kaping papat Payusan maka den sunatkeun apa sujud di annama karena satune rakaat pahala kang midamel ya si manhu ing mamin saking rakaat ing dal intisabi ing dalam nalika ngadeg lah kada rakaat wa qabla tadzakkur lan ing dalam selenge eling iku muhtamilun kang mantesan li ziyadati kudu ditambahan ihtimalun tegese mantesan apa yakuna yen taono ya simai minal khamisati saking kang kaping 5 wa yakuna lan yen taono ya simai minar rabiati ayo saking kamu papat bi khilafi ma berbeda kalawan barang lawat ada karo lamun eling ya si iman pitil karo atil masyukin ing dalam mengkono rakaat kang den mangmangkeun bi opo biha kalawan rakaat qabla intisabi dalam sadurunge ngadeg li riha kadue liyane ya si rakaat anna satune rakaat iku rabi'atun kang kaping 4 bala sujud maka sujud iku maujud aling atase man wa gazalan kaya mengkene la sujud law tadzakara lamun eling ya si iman anna satune ya sira kaliku salisatun kang kaping 3 fatamak kana kakenya siman bi rakaatin kalawan satu rakaat pada sujud maka sujud iku maujud alingat dasiman ayadun li annama kana satu rakaat fa'ala kang midamel ya siman hu ing mamin saking rakaat ma'a tarodo di sumertane mang iku la yahtamilu ora mantesan ya sima ziyadatan ing ditambahan di annau karena satuli kalan kalakuan iku la boda ora mesti iku maujud minha saking rakaat saon kana iku pada oga ono ya siman pisali sati iku tetap ing dalam rakaat kang kaping 3 awi rabiati puruun utawi keleke cabang masalah sauji laos sakala memang ya siman ba'da salaming dalam sausina salam ya siman pitar ki paradin ing dalam tinggal pardo ghairi niatin wa takbiratul irami lam tu'asir maka orang lebat ya mempengaruhi ya si syakun li anna zahira karena sakitnya zahira iku wa salati tumibannya salat anta mamin saking sampurna wa sahuhu lan utawi laline ya si kadang-kadang ngeunah kinya wasahuhul hotelalina ya si makmum nyena halakul dua dalam tingkah ngamakmum ya si makmum ka ansaha kayen talali ya si makmum anit tasyahud lawale saking tasyahud awal iku yahmilu nanggung Yesi kadang-kadang iku yahmilu nanggung hu ing sahun sop wal imamu imam kama yahmilu kaya oleh nanggung ya si imam al jahro ing bantar wa surat al maca suran wa ghairuhu malan salini ya si jahrun dan sah surat ay pala sujud tegese maka sujud iku maujud alaihi atase
makmum. Palau zona maka lamun nyangka ya si makmum salamahu ing uluk salam ya si makmum pasallama maka kari-kari uluk salam ya si makmum pabana maka pertelopo khilafu mang sulaine sangkaan zona kang nyangka ya si makmum hu ing ma taba'a maka anut ya si makmum hu ing imam pisalaming dalam salam wala sujud dalam sujud iku maujud li anna sahwahu karena setunalina ya si makmum pihali kedua dalam tingkah ngamamum ya si makmum walau zakaro lalamun pihali qudwatihi ku tetap ing dalam tingkah ngamamum ya si makmum walau zakaro lamun aling ya si makmum pihali tasyahudih ing dalam tingkat tasyahud ya si makmum tarka ruknin ghairi niyatin ing tinggal rukun salat niat atau takbiratin atau makan nakakan ya si makmum ba'da salami imamihi makmum berokaatin kalau satu rakaat ka antara kayentar tinggalnya si makmum saja datang sujud min ghairil akhirati saking salia sujud kang akhir wala yasjudul ala sujud ya si makmum li anna sawahu karena satu nelalini ya si makmum bihali qudwati ikut tetap ing dalam tingkah ngamum ya si makmum bi khilafi sawihi berbeda kalawan lalini ya si makmum qabla qudwati dalam sedurungi ngamum kama lawan saha kaya oleh lamun ngamum ya si man wa huwa haliu ya si manikumun paridun kang ijen sumak tadama kakari-kari ngamak memyasi eman bihi kalawan imam fala yatahammalu maka orang nanggung ya si imam hu ing sahun li ada miktidaihi karena orang nganut ya si iman bihi kalawan imam ala sawi dalam tinggal ini ya si imam ya si iman ingat eman di dia makmumnya nu tadina salat munfarid wa kadzalika lan iku kaya mengkene lah ya tamil atau adamul ihtimal atau adamu tahammul kana masdarkeun sawuhu tailalina ya si makmum ba'da ing dalam sawusane qudwatun kama lau saha kaya oleh lamun lali ya si makmum ba'da salam bil imaming dalam sawusane salam imam sawaun kanang iku pada gono ya si makmum iku masbuk aw muwafiqun atau kang kurang li intihail qudwati kedue katok ngamakmum palau salama maka lamun uluk salam sopwal masbuk bis salamil imami kalam uluk salam imam patadzakara maka kari-kari eling ya si masbuk halan hale pada harita bana maka ngadegkeun ya si atawa neruskeun ngeunahna mah bana maka neruskeun ya si masbuk ana salat ingat asa salat ya si masbuk in qasara lamun cindak opal pasupa misang wasa jadalan sujud ya si masbuk li sawi karena lali li anna sawahum karena satune lali ya si masbuk badan kidoil qudwating dalam sawi sene katok ngamamum wa kaza ikut tetap ing dalam sawi sene katok ngamamum wa kazalan iku kaya mengkono wasa jadali sahwi pada saat dengeuna ngarokok teh teu kaseunut kabeh lawa sallama lamun uluk salam ya si makmum ma'ahu subatane imam likhtilalil qudwati karena celane ngamakmum bisyuru'in kalawan tumandang bis salamin dalam salam wa yalhaqulan nemu sop wal mamum kalaki ya wayal hakulan nemu al makmum ing makmum opo sahu imamihi lali imami ya si makmum sombong kalau kata tambah lah tara di logatan tara make irob tara make maf'ul tara make fa'il mentang tulis ya fa'il maf'ul jeung sajabana tulis kieu sombong baheula teh deuh hanya kalah oil hakulan nemu almamu ing mamu opo sahu imami hilali imami ya si mamu wa kadzal niku kaya mongkono sahun amduhu utai maha ya si imam kama yakmalung kaya oleh nanggung sapa imamu imam sahwahu ing lalina ya si mamum sawaun niku papada saha lali ya si makmum komlak tidak ing dalam sedurunge nganut ya si mamum bi kalawan imam amhal la ketidaya atau ing dalam tingkah ngamamumi si makmum paen saja dama kalamun sujud sapa imamuhu imam ya si makmum taba'a maka anut ya si makmum hu ing imam wujuban kal wajib
Wa illam ya'rif la selanya orang weruh ya si makmum annahu satuni imam iku sahalal ya si imam hatta lawi dasoron sehingga lamun ngaringkas ala sajdatin ingat ya si imam ala sajdatin wahidatin sajadah maka sujud sapa makmum ukhra kang ing sujud kang maneh. Pain taroka maka lamun tinggal ya si imam mutaba'atahum ing anut kedua ya si imam amdan haling ngaja batalat maka batal pas salatu salat ya si makmum summa yu'idu maka kari-kari ngabalikan ya si makmum asujud ing sujud summa yu'idu maka kari-kari ngabalikan asujud ing sujud sahwi so pemasbukun masbuk akhir salat ing dalam akhir salat ya si masbuk li annahu kana salatnya akhir iku ma'al sujud sahwi wa illam yasjud lamun ora sujud sapa imam wa sallama lalu salam ya si imam sajadah maka sujud sapa makmum akhir salat tinggal akhir salat ya si makmum jabron karena nambah li khalali salati karduwe cacat atau celak salat ya si makmum bisawi imamihi kalawan lali imam ya si imam mengkolangan dika sapa Abdul Karim amalau koma anapa lamun ngadang sapa imamuhu imam ya si imam li khamisatin kadirokan kang kaping 5 sahian hali kang lali fa innahu maka satu tingkalan kalakon iku yam tani kacegah al mamum ing atase mamum apa mutaba'atuhu anut kedua imam walau kana laslatin ono ya si imam iku masbuk wa tema ya si makmum iku mukhayyirun milih-milih baina mafaraqatihing ing dalam antarane pisah kedua imam liyusal 5 drapan yen tauluk salam ya si makmum wahdahu ala sawji makmum wantizorihi lan nganti-ngantine ya si imam liyusal 5 drapan yen tauluk salam ya si makmum mau sumatane imam wa mahalu wujubi mutaba'atihi lan utai panggono wajibi mutaba'ah kada imam fi sujud dalam sujud sahwi iku malam yatayakon ing dalam selagi orang meyakinkan sapa makmum gol to imamihi ing kaluluputan imam ya si makmum wa illa lamun ta'an malam yatayakon falayat ba'u maka ora anut ya si makmum hu ing imam kan sajadah kayan tasujud ya si imam litarkil jari kedua tinggal bantar surat atau surat intah tutuk iqal Abdul Karim wa sujudu sawi wa sujud sawi wa in kasuralan sanjin aki apa asawlali iku sajadatani sujud loron biniatil sujud sawi kalawan niat sujud sahwi min beri talafudin saking orang mengucapakan biha kalawan niat palau sajadah maka lamun sujud ya siman bila niatin kalau orang niat aw talafadhu atau mengucapkan ya siman biha kalawan niat batalat maka batal apa salatu ya siman naam batal salat al mamum tamamum iku layata jorabu tu ya si makmum ila niatin maring niat ditaba'iyatihi karna anu teh ya si makmum lil imami kada imam wa mahaluhu no teh panggonane mongkono sujud sahwi iku kubaila salami dalam sadurunge ulung salam sawa uniku papada bidzalika ing dalam mongkono sujud sahwi bizalikal hukmi ing dalam mengkono hukum sujud sahwi asahu utawi lali biziyadatin kalawan nambahan rukun ambin naqsin atau ngurangan rukun ambihima atau kalawan ziyadalan naqsin qala ngandika sapa Abdul Aziz bi Fathil Muin wa huma lan utawi aduh ya ngalokatan baraha tuh ya kalabem maklum budaknya nih ngeluat nambah hula ngaji sapinah tengah nanti di abah tahun 2015 terselama di Mangsoba 2014 gitu gue ngaji akhir miluanan di abah 2015 bahwa iya tuh keletik malah bodo amat rek tinggalin ke rek bolong ke kita balik belang ke terpikiran akhirnya mereka rasa sekolah wa humalan utawi ya si sajadatani wal julusulan duduk bainahuma
sajadatani iku kasujud salat ika sujud salat wal julusi baina sajadataiha ing dalam antarane sujud lorne salat biwajibata ing dalam pirang-pirang kewajiban salat wa mandubat yalan pirang-pirang pasunatan salat ka zikri kaya zikri pima ing dalam salat wa qul ngalika sapa Abdul Karim fi hasyati Abdul Karim ala sitin ing atas kitab sitin wa qila ucapkeun opo yaqulu ngucap ya siman fi sujudihi dalam sujud ya siman subhana man la yanamu wa la yasu eta bacaan sujud sahwi subhana man maha suci zat la yanamu kang ora turu ya siman wa la yasu lan ora lali ya siman wa huwa lan utai lapan subhana man la yanamu wa la yasu iku laikun kang patut bil hali kalawan tingkah wa laikun utai kang patut bita'ammu ditarki kalawan tinggal kalawan ngahajani ninggal hina indit ing dalam ari kaliki yaqulu fi sujudihi iku al istighbar wa qala ngadika sapa sibro malesi innal awjah satune pirang-pirang kaul iku istihbabun kala iku istihbabu sajada wajhi sunnah lapat sajada wajhi sajada sujud apa wajhi awak ingsun lilladzi kedua zat khalaqo kami damel ya silladzi hu ing wajhun wasawwara lan ngarupakeun ya silladzi hu ing wajhun wa syaqalan nyigar apa samuhu pangarungune ya si wajhun wa basaruhu lan paningalnya si wajhun bihaulihi kalan dayane ya silladzi wa quwwati lan kekuatan illadzi intaha tutuk ikal si bromalesi Paid sallama maka lamun uluk salam ya siman amdan haling ngahaja mutlaqon kang mutlak atau hal mutlak au sanat tawalali wa tolan dawa opo pasun pamisang urupan ing dalam adat pata maka ngapotakeun opo sujud wa illa lamun tarno tolak sajada maka sujud ya siman wa idza roda lan tatkala ngarapkeun sapa man wong salama kang ulung salam ya siman sahian hale kang lali sujud aing sujud sora maka jadi ya siman iku aidan kang balik ila salat timbaring salat wajibu maka wajib apa ayu ida yen tengah balikan ya siman assalamu ing salam wa idza ahdasa lan tatkala hadas ya siman batot maka batal apa salat ya siman wa idza kharaja lan tatkala metu apa waktu zuhur ping dalam salam padat maka ngapotakeun apa Jumat wa idza tadzakara tatkala eling ya siman tarkaruk ning tinggal rukun aw syakata mangmang ya siman ping dalam rukun lazima maka wajib ing man apa tadarukuh hu ing man apa tadarukuh nyusul ya si rukun qabla sujudi iman payan sajadah man qablahu ing dalam sadurunge ya si tadaruk batolat maka batal salat ya siman wa bidzalika lan karena lawan iki lazimahu yul gozu maka den taruncingkeun ya si zalik payaqulu maka diucapkeun opo lana saksun lapan lana saksun lana iku tetep kode ingsun sadaya saksun teh wong sawiji atakang nakakeun ya si sasun bisunatin kalawan sunnah palazima maka wajib hu ing sasun opo pardun pardu aw yuqalu ata den ucapkeun opo lana saksun lapan lana saksun lana iku tetep kode ingsun sadaya saksun teh wong sawiji ada kang balik ya si saksun ila sunatin maring sunat lazima wajib hu ing sasun apa pardun pardu aw yuqalu atau diucapkeun lana sunatun lapat lana sunatun aw yuqalu atau diucapkeun apa lana sunatun lapat lana sunatun lana iku tetep kudu ing sadaya sunatun utawi sunnah aw wajibat atau wajib ya si sunnah pardun ing pardu pasno utawi kileku pasal sawiji pibayani ada dil abadi hal tetep ing dalam martelakeun pirang-pirang bilangan sunat abad mina salati saking salat abadu salati utawi pirang-pirang salat salat bil ijmali kalawan ijmali ku sabatun bitu amma bitafsir pengkalawan diperinci ku paya maka utaya si abadu salat iku sunah 20 papil kunuti maka iku tetap ing dalam kunut min hasaking isruna arba'ata asara 14 wa yati arba'ata asara iku al kunut
wa qiyamuhu lan ngadeg yasi kununa salatulan maca shalawat ala nabi ngatasé Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qiyamuhu lan ngadeg salat wassalamu lan maca salam alaihi ngatasé Kangjeng Nabi wa qiyamuhu lan ngadeg yasi salam wa salatu lan maca shalawat alal ali ngatasé keluarga Kangjeng Nabi wa qiyamuhu lan ngadeg yasi salat alal ali wa salamu lan salam alaihi ngatasé ali wa qiyamuhu lan ngadeg yasi salam alaihim wa salatu lan maca salawat ala sahbi ngatasé pirang-pirang sahabat Kangjeng Nabi wa qiyamuhu lan ngadeg yasi salat ala sahbi wa salamu lan ulung salam alaihim ngatasé sahbun wa qiyamuhu lan ulung salam yasi salam alaihim wa bi tasyahudi lan iku tetep ing dalam tasyahud sitat mutanan namu ya ta sitat iku tasyahud awalu wa qu'uduhu lan duduk ya sitat tasyahud awal wa salatu lan maca salawat ala nabi ngatasi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam tasyahud awal wa qu'uduhu lan duduk ya si salat ala nabi pihing wa salatu lan maca salawat ala ali ngatasi keluarga Kangjeng Nabi bi tasyahudil akhir ing dalam tasyahud akhir wa qu'uduhu lan duduk ya si salat ala ali bayana martelakan sapa al musannifu ki musannif masabat ing pitu bi qauli kalawan dawan ki musannif at-tasyahhud awalu tasyahhud awal wal muradu kang den karepen bi kalawan tasyahhud awal iku labdul wajib lapat kang wajib tasyahhud akhiri wa huwa tawiya silapad wajib ku arba'u jumalin papat pirang-pirang jumlah kama maro apa bayanu emma pala sujud maka sujud iku maujud non dong pala sujud maka ora sujud iku maujud li tarkima kedua tinggal barang wa kang utayasima iku sunnatun sunnah pihing dalam yasi aduh ya Allah ya Rabbi aing kumaha ngolakatan baheula ya urujuan ad-dhamir fid dhamir paman lam ya'rif marji' ad-dhamir falaysa la dhamir dhamir teh ayeuna jurhat teh sahaja mah teu nyaho nu teu apal nutut terang balik ngadomir ka mana maka eta jalma teh boga hate pihing dalam tasyahud awal kadinya wasani utai kang kaping do iku kuduhu duduk ya si tasyahud awal li annahu kana satnia siku oniku maksud kang sejalau ke tasyahud awal pakana maka ono ya siku oniku mislahu umpamane tasyahud awal wasali sulan utai kang kaping telu aduh panjang teh nya teruslah iku as-salatu maca salawat an-nabi ngatasi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pihing dalam tasyahud awal ibadat tasyahud awali faidatun law tara kalamun tinggal wallahu alam bisawab pas sejam